Sindene ana 7 blegendhek-blegendhek kabeh, Nduk. Wis kabeh jan kakean rabuk. Ngono iya. Ora ana sing kuru. Ateges garwane kuwi pancen ya ngrumat tenan. Ngono iki sing ayo coba saiki ditepangne. Tepangne mbaka setunggal karben para kadang kinasih ingkang dumunung ana ing wewengkon Wonokitri bisa sumerep kabeh. Ya, kula nyuwun tulung ingkang saking wah fotografer rawuh. Iki Guntur Bisa Warna, sarjana apoteker kelawan niki mubeng-mubeng niki. Iya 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 iya. Monggo Mbak, sinten naminipun nggih? Kula kepengin tetepangan kalian panjenengan dipun tepangkan kalian para kadang monggo. Nggih. Pucange Pak Dalang. Ing dalem tepangaken nami kula Anggi. Nami kula Anggi. Mriki wau piyambakan apa kalih kancane? Kalih kalih niku. Kalih kalih tiyang niku. Oh, kalih calone nggih. Muga-muga bisa nulat kelawan para ibu-ibu sing wis senior niki. Matur nuwun. Menika napi Mbak Anggi dipun dherekaken kalian kakunge calone. Wah. Luar biasa, matur nuwun. Lajeng kiringipun Mbak Anggi. Nggih, tepangaken bucange nami kula Endang Pujiarti saking Pasuruan Kebon Candi. Nggih. Matur nuwun. Menika kadang saking Kebon Candi nami kala sinten naminipun? Endang Pujiarti. Nggih. Sampinge dipun tepangaken bucange nami kula Istia saking Mororejo. Gene kok ya mung cedhek. Kula saking Mororejo. Lajeng sampingipun kiringipun Bunda Is. Assalamualaikum Bu Cangi. Inggih. Waalaikumsalam. Dos pundi Bunda? Dipun tepangaken Bu Cangi. Kula saking Mojokerto. Inggih. Asmanipun? Kula Mbak Farida saking Mojokerto. Nah, menika para kadang kinasih tepangaken Bunda Hajah Farida saking Mojokerto ugi rawuh. Nah, lajeng monggo salajengipun. Nggih. Sugeng dalu Bu Cangi. Sugeng dalu Bunda. Nggih. Nami kula Endah Tias Ratnawati. Kula saking telatah Pasuruan kemawon wonten ing perumahan Gading Permai Kota Pasuruan. Menika Bu Endah. Nggih. Bu Endah saking Pasuruan. Nggih, saking Pasuruan Kota. Nggih. Pasuruan Kota. Matur nuwun. Lajeng. Assalamualaikum Mak Jange. Waalaikumsalam Bunda. Sugeng dalu. Nggih. Menika telatah pundi nggih? Nggih. Menika telatah Tosari. Nggih. Nggih. Wonokitri menapa? Wonokitri, Oh, Kecamatan Wonokitri. Tosari, Bunda. Nggih. Biasane hawane asrep sanget. Samangkin Dalu mboten nggih. menika mboten mboten Anget nggih, saestu nggih. nggih, anget. Nggih, menapa amargi Jawah menika menapa dos Jawah niku berkah nggih, macange. Pinaringan asma Bunda Dalem saking keraton. Saking keraton. Keraton Keraton Pasuruan, sanes Keraton Jogja, Bu Peni ngaten mawon. Bu Peni nggih. Matur nuwun Bunda. Nggih, sami-sami. Yang terakhir. Nggih, sugeng dalu Bu Limbuk Bu Cange. Nggih. Dipun tepangaken nami kula Sri Rukmini. Nah, Namung nai wonten griya karan Bu Anom ngaten. nggih. Menika Bu Sri Rukmini saking Kota Pasuruan menawi katelah wonten ing dalem pinaringan tetenger Bu Anom. Panjenenganipun rumiyin garwanipun Pak Anom Hartono dalang kondang. Samangkin sampun swarga dados nderek Pak Win. Nggih. Ngeturne Pak Win. Nggih, matur nuwun. Monggo kula nyuwun Bun Mbak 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 Anggi, Mbak Anggi, ayo Mbak Anggi. Sing kirane sing gayeng. Napa Mbak Anggi ayo? Pelog nggih, kula nyuwun tembang kangen mau. Ah, tembang kangen. Ayo dilaras sareng rumiyin monggo. Wayah wengi. sampun ngaturaken tembang kangen kagem para kadang kinasih ingkang mapan wonten ing wewengkon Desa Wonokitri. Ngono ya, Pak. Ah, matur nuwun. Muga-muga para kadang kinasih ingkang tansah midhangetaken kelan mirsani gelar ringgit dalu menika manggiya Raharja Basuki Yuwana. Ngono ya, Mak. Nduk. Selanjutnya disilakan kepada monggo Mbak Bu Endah, Bu Endang urut. Nggih, Bu Cange. Urut. Niki penjalukan saking Pak Cahyo saking Kalimantan. Niki wau terose nedhi kembang rawe ngoten terose. Menika request saking Ki Cahyo dalang sakmangkin mapan wonten ing Kalimantan, request kembang rawe. Sapa sing nembang? Bu Endang. Aku tresna kowe. Wiwitane wong seneng tunggal sabale. Wiwitane longgo jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Kembang menongo atiku digawe lara. Kembang melati gawe lara ning ati. Kembang kecubung gawe atiku bingung. Kembange mawar tresnaku wis katon buyar. Kula wong tresna ora kena go sembrono. Ora becik kanggone para wanita. Kembange rawe iku paribasane. Tinimbang rame luwe becik tak tinggal wae. Matur nuwun. Wah. Kok yo paseh temen panjuwunane Ki Cahya Kusnawi. Ngono ya, ayo. Ayo, Bunda Is. Nyambel kemangi bucange. Nah, menika nun sewu kala wau wonten panyuwunan saking Rama Mangku. Nah, nyuwun sambel kemangi leres. Monggo dipun kendangi Mbak Santi. Ayo coba kesane para kinasih ngerti nek wah panjake putri ya iso ngendang. Ya. Coba gantosan Pak Bejo sawetawis lerem sawetawis kesanipun Bu Santi ngendangi sambel kemangi. Kaya ngopo kendangane Bu Santi? Wis tumata. Eh, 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 eh. Matur nuwun. Kaya iso nembang. Penggaweane marai bocah-bocah bareng wis purna iso nembang senajan to nganggo tembang sambel kemangi. Wah, ngono. Ayo Bunda aja. Badhe kutut manggung. Bu Cange. Oh, nggih, monggo. Slendro napa pelok, Bunda? Pelok. Weh, laras pelok. Nggih. Monggo dilaras. Dipun lanjutaken kuda nyongklang nggih. Kutut manggung diteruske kuda nyongklang pelok. Sinden kuwi jan kendel kabeh. Kendel kabeh. Terus anggung nyapa manas has has hong Monggo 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 monggo. Monggo. Midhanget ing gangsa Nggih. Pramitra kang min analaya Sugeng. Sugeng sugeng rawuhipun para tamu sore sore ya layu Mas Ketut manggung jalo jalo ngombe. Wong bagus wangi wangi ya bapakku mangko tambah asri. Cek cek. Kuda nyongklang tumpakan sang panji ambeti kemonggo. Cek. Kutut manggung wis diaturake nduk laras pelok. Ngono. Wis muga-muga kanggo pembelajaran tumraping awake dhewe kabeh. Matur gung panuwun dumateng panjenenganipun Bu Hajah Parida. Wis muga-muga sinung yuswa panjang. Iya, bisa ngomong anak putu buyut. Ya para waranggono kabeh kuwi mau. Iya. Bu Endah. Lanjut. Dalem nggih. Kula kepingin caping gunung pelok. Oh. Kendangane napa Pak Bejo? Caping jaranan. Gunung pelok. Pelok versi jaranan. Oh. Oh. Pira-pira wani. Mboten usah bawa pun. Bawa mboten kula jak sak mangke. Bawa transmigrasi. Nggih, mboten kula jak. Iya. Kula angkat nggih. Sak mangke. Nggih. Wis barang-barang napa mawon pun. Nggih. Ayo. Saiki ana ngendi? Ye. Ayo le. Ayo le. Njur kelingan Matur nuwun Bu Endah. Kaya iso dipelokne dijaranke. Iya, kanggo menghibur masyarakat mriki kok, Nduk. Iya. Matur nuwun. Sigrak tenan. Bu Peni, monggo Bu Peni. Niki panyuwunipun Ibu Istiah lho. Mak Cangik. Kalau aku kan kalem-kalem. Sakmenika Jawa Timuran. Nggih. Serampat. Nggih, dados. Serampat. Cerweng cenmo-cenmo kang bocah tan jiwa. Kaweng Kaweng kuasa yekti dadya busana tansah atiku kanyuknyut kaya nambahi bangun dasar ayu lan cair kuning ora mokal atiku dadi komeng mesem sedidik aku wis trimo karena tak anggota wong kangen murino wedi bintang kecil di langit yang biru amat banyak. Matur nuwun serampat sampun dipun aturaken dening panjenenganipun Ibu Weni, eh. Sami-sami Mak Jange. Matur Pun kringeten nuwun. nggih. Nggih. Eh. Bu Anom, monggo. Niki pecah, Mas. Panjene embuh. Mike Kon pecah. nambahi volume ngene Pak Dalang Nggih. ya ora ditambahi. Nuwun sewu bocange. Menika kagungan kersa mantu nggih. Nggih. Nggih, mugi-mugi anggenipun kagungan kersa Pak sinten? Pak Ketut. Pak Wartono. Pak Wartono sekalian lancar mboten wonten alangan setunggal napa dene panganten kekalih dadosa Suwaha dados Astungkara. Sakinah wa wadah warahmah bahagia lahir batin. Nggih, kula badhe nyekar kapilut. Kapilut. Nggih. Oh nggih. Kapilut sih seneng aku. Monggo kapilut. Kapilut. Kalamun weruh sliramu batin iki rasane tansah rengu rasa tresno kang tanggap sarwa mikir ati tadi so jendep kaya tan bisa ngucati saben wanci tansah anggoda ati nanging aku wedi bloko pungkasane temahan lara tresno nadyan nada kita dulu nanging caket sajroning atiku nggonku nandang tresno iki wis kinodran sadraning lampahi ula sawah sapa ngendut kang manawa Kundha. Apa? Bengi iki ingkang baku panjenengane Bapa Wartono dalasan Ibu I Ketut Widyasih nggone ajat mala kramakake ingkang putra I Putu Oka Wardana ingkang sinandhing dening Mbak Siti Apipah Hima Prasetya dadiya sukinah bawantu sakinah mawaddah warohmah dadiya kaken-kaken ninen-ninen mimi hamintuna dina samangka nganti akhir dumados. Iya, Mak. Sing kuwasa muga-muga angijabahi marang lakune sang pinanganten kekalih. Iya. Ayo nduk ngedum waktu iki lakone dawa. Ngono iya. Nderekake kang sinuwun ya nduk. Gandane lir sekar gadung kembang kelawan menur kang semua rum winor lan naya-tayatan Kadi kusuma mangambar-ambar awur lan koko sing tupa kumelon kelon lir membo Bathara Karna tan samar pamoring suksma sinukmaya winahya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlan saking layap liaping